hati-hati. Iki lho Bob Wago, salah rasa tidak pernah bohong Mas. Tepuk tangan untuk Bob Wago Mas. Ada tokoh Blitar versi Tiongkok iki Mas. Versi Tiongkok musuh versi Umbro Mas. Aduh, okay. Aku kok beli jember lho iki. Ora kering kok gini Mas. Bob Wago warane ora itik-itik to ngene. Rungokno sang napasin ora mau. Waduh, ora sesuai Mas. Temenan. Bob Wago lho iki Mas. Iki kreatif Mas. Bob Wago monggo. Kreatif tokno suaramu. Wis getno los karang anyar Mas. Iki yo karang anyar Mas. Moso jember rene nggowo bobokan to Mas, Mas. Ayo Bob Wago wani los Mas. Bob Wago dhisik apa kreatif dhisik? Rungono ra suarane ces ces ces. Ayo, Bu Wago. Ayo, Pak Sai. Taruhane teko kene. Nyata, sepaku paham, kasih paham, Mas. Rungokno. Sabar, Mas, sabar. Enak lho, Mas. Wah, suarane ces-ces, Bu Wago. Ces-ces-ces. Oh, snow, man.
piye Pak Bodong numpak odong-odong Bovago nih bos segol dong. Lah kok gak ngederblas to ngene Mas. Sing tengah piye sing tengah? Iki sono umbro lho Mas. Panggawe masyarakat sing kene jare. Teko Tiongkok jarene Mas. Oh iki teko Jember, produk asli Jember Mas. Wis to Mas, pangga masyarakat sini le Mas. Yo masyarakat turutane lho tamanono yo. Tamanono. Ayo kreatif. Di setel di jilis sing enak Mas. Sampeyan rungokno teko tengah Mas. Lanjut ora Mas. Lanjut opo gare? Mas Bu Wago dhisik setel. Oh, oke Mas. Kreatif kaya ngasuse Mas. Oh iya.